mesake lani mas kang gemesake jodoh alah ati pengen tak tebang ning kakungmu tan lila mesti yakti pengen tak tembung ning kakungmu mesti ora lila terus kendak kepang grahita angel nggonku yen rina banget nang gana ganti sambung kumo sambung wanci dalu wanci ratri karya usada yuk sing gedhe banget kang mas bapujanku sejatong hatiku sambungku mengwanci dalu
lestarine HP pirantine. Nah, iya. Lanjut. Mendah baya yen sedang urip lan ngendika mesti bagya malnya jar lair putri Celestia kang bisa Yuk. nyuara tika bakal besrana Masuk dangdut slow Mas Bambang. Oh. Ya, tutup deh, yuk. mendah baya yen sedang urip lan ngendika mesti bagya Yuk, disaut Mas Bambang. Bali intro. jar lair putri Celestia kang bisa nyuara tika kang lesrana Terima kasih. Mbak Yola. Terakhir ya, Mbak Sri, Mbak Enggar, Dek Petrisha, jumeneng bareng. Yuk, disepoti, yuk. Maka kersa, ya sing kira kompak apa? Hah? Ninggal katresnan. Oh, ninggal katresnan. Oke, cocok. Ya, nggo penutup ning limbukan mengko ditutuk neneh, gayeng neneh goro-goro. Oke, Yuk ninggal katresnan. Yuk.
Oke. Perkara lagu-lagu lan gegoyonan bisa ditutokake ning paret sanga ya nok ngono ya Mak. Oh ngono. Ya grimingane pelot Batar Kun. Ya nutuke lakon. Lakone dawa. Heeh, Pandhawa Darma Wirata Parwa. Ya. Sawise sesaji marang Bendara, ayo tak derekke yung. Kuku sing tupa kumelun mangantar selaning krana sumerba arum kandhanya kandhanya sasmita jati sasmita wangsiting dewa
ketemu ana ing season gara-gara patet songo Mas Gareng dan Dik Bagong. Ngono tru. Ayo, ngono Mas e. Ayo. Luar biasa. Masih dalam rangkaian HUT Partai Nasdem ke-11 tahun. Wah, luar biasa. Ikut mengucapkan selamat ya Mas Petro harus. Selamat hari ulang tahun Partai Nasdem ke-11 tahun. Semoga kedepannya lebih baik dan lebih hebat. Amin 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 ya robbal alamin. Ternyata nih wae ulang tahunnya Partai Nasdem kuwi bebarengan kelawan bulan November. Bulan November kuwi bulannya wayang, hari wayang dunia utawa hari wayang nasional. Kuwi bulannya wayang. Critakno ora ketang singkat Mas Petro. Piye? Larah-larahe kok iso ana hari wayang ki piye? Tahun 2003 lumantar UNESCO wayang diakui dunia sebagai karya agung budaya dunia non benda. Kuwi tahun 2003 ingkang mewakili wonten ing Perancis menika pepunden dalang almarhum Ki Haji Mantep Sudarsono. Oh ngono ayo. Sing diakui kuwi dudu mung wayang kulit gaya Surakarta ora ning kabeh. Yo pelok barang ayo. Dibawani menapa melangsung? Langsung mawon. Oh, langsung. Oke, nggih. Buka celuk. Siap. Nggih, buka celuk. Mangga jeneng gula. Dados.
Mbak Enggar. Jumeneng, Mbak. Jumeneng. Sepoti. Yuk. Wilujeng Encing. Wilujeng Encing, Mas Akbar. Masih semangat toh? Tasik, Nuansa benjing, biru. libur oe. Loh, libur. Aku sing masuk. Santai wae iki pentas ning instansi tur karo dene malam Senin engko tak rampungke gase. Oh, ngoten. Nggih, mesti biasanya setengah 4. Engko jam 5. Oh. Jam 5 wi gasik berarti. Heeh. Tak golekne gandengan. Sinten? Iki anu teko lho, Mas Nanang iki. Datang pundi? Wo duduk kursi saiki ora gelem munggah panggung. Ndi Nang? Ayo rene yo. Mas Nanang ndi? Mas Nanang tunanetra? Iya. Sampun kondur menapa tasik? Oke lho, oke lho. Oh, nggih. Ben ana kancane ompong. Iya. Mumpung aku gak enek wonge to. Heeh. Sinten? Nanang to. Aja, aja. Wah lah iki, tang deng tang tuh, tang deng tang tuh, tang deng tang tuh. Sayang anak. Iya Mas Nanang. Rodok rene. Piye iki? Ayo karo Bunda. Lah, hati-hati. Amit niki mie. Aku nyawang Enggar sampai dalane kliwat kabeh. Ini ki yo gara-gara kowe. Ngene iki lho. Dope pedhot tak jek sempet kemlinti lho. Iki nek gak Enggar enek ngene. Cah sitok kene. Nggih. Terus pundi Mas Nanang pawartosipun? Alhamdulillah sae. Alhamdulillah sae. Sik, kowe mau ngecat aku apa? Oh, sinten nanti kau? Oh, sing mau lho sing nyembang wano wayu mau. Sing ndi? Sing nembang apa? Jenang gula mau. Sapa ta mau? Sing ndi to? Sing ndi? Lali aku. Wis tuwek ngene-ngene gampang lalinan Mas. Yona, zona nyaman wi. Aku mbak wis tuwek ngene iki boleh lalinan model ya ndak kan. Umure Mas Nanang iki pinten to, Mas? 30. Bayo, jane wayahe ngedu lho kuwi. Lah nggih. Sik golek rondo sing cedhak gone sampeane gak masalah Mas. Menang. Nyapa golek rondo? Ya ora masalah wi malah penak wis pengalaman kok. Tegese iki ngerti lho. Anu lho, kebaya merah. Tegese iki maksudnya pengalaman cara masak barang wis ndak ngamangai. Oh, ngono. Udah usah punya pikiran yang negatif. Tapi kalau nek ninggalin jenengan kudu negatif ae. Kok geding aku lho. Ngono tak terke mulih lho ngene kan. Anu lho, teko omah. Madiun Ngawi. Oke, siap. Oke. Madiun Ngawi Pak Tres. Yo angkat yo. Sini Mas Nanang. Cedak ben cedak Yola. Kene lho. Gak aku nang kene aku wedi aku Yola lemu. Yola lemu lho, sejak kapan Yola lemu? Apa aku sing anu? Sing jenengan niwasi Yola apa Huparsinam? Mbuh, udah ketara. Wong nyawang wit kok iso. Apa arep gandrung wit. Ya Allah, gemes aku boleh. Lho. Gemes karo wit. Ya ndak no Mas ya. Iya. Suwi ade ora petuk lho Mas Nanang ya. Iya. Lama tidak jumpa. Ora tahu petuk tapi panggah dekat di hati. Iya. Sik. Betul. Facebookmu apa Mas Nanang? Panggah. Apa jenenge ke? Nanang PC. Nanang merem. Oh, Nanang merem. Nanang merem. Mengopi karo aku Mbak Enggar mau. Niki datang pundi? Oh, ning warung ngono. Ori ngono. Bar ngombe kopi Mas Nanang mau ngomong ngene. Wah, bar ngombe kopi wah ning mripat iso mak piar. Diomong.
Sing piar ki apane aku ya. Mak piar dadi ki lho. Rasane piye? Mak piari piye rasane? Ya nyang mripate mak piar dadi kaya regenge kaya bengi ki ulang tahune Nasdem. Mendoakan apa? Ngono. Untuk Mendoakan apa? Nasdem ya Semoga semakin maju. ya wis pokoknya singkat padat semoga tetap maju jaya selama-lamanya. Amin. Yuk, Madiun Ngawi yuk. Madiun Ngawi. Dadeke. Sareng Mas Nanang. Asta Brata Media. Mbak Suka. Enggar. Weh. Oke. Ayo yuk. Asik. Ayo melek-melek yuk. Yo, ora ya, Nak. Lilir. Joget-joget yuk. Sebelas tahun.
Nggih, Mas Akbar. Ora akeh ning kanggo tuku kopi. Nggih, siap. Nggih. Nggih mugi-mugi sak bibaripun wayangan khususipun Bapak Ketua Nasdem niku wau namine sinten Mas Akbar? Pak Heri. Pak Heri. Ayo. Wah niku wau kula tingali saking layar lebar niku wau kadose piyantune ganteng. Wah. Aku delok dompetku kok sedih aku. Lah teng napa? Isine catetan. Ora. Mriki Mas Nanang. Oke. Anu dituntun. Rene ya. Iya. Bedelane Padang lagi. Amin. Nggih. Nggo tuku kopi. Nggih, terima kasih. Sing tekan aku warnane apa kuwi? Abang. Wah. Oh, ngerti berarti. Terima kasih Mas Akbar. Nggih, mendoakan apa untuk Partai Nasdem Mas Nanang? Semoga Nasdem tetap jaya selamanya. Amin. Dan khususnya Bapak Ketua dan anggotanya sehat walafiat. Donga kagem kula Mas Nanang. Nggih. Napa ndongane napa? Oh nek Mas Akbar otomatis dongane mugi-mugi panggah ganteng sehat walafiat. Amin. Ngoten. Monggo. Amin nggih. Nggih. Ya. Mohon makasih Mas Lancar Nanang nggih. tanggapane, mugi-mugi. Amin. Makasih Mas Nanang. Sembah nuwun. Nggih. Nggih. Ayo Mas Gareng iki wis setengah 3 Iki nyuwun pangapura iki rampungi ora iso isuk-isuk. Mergo krana sesuk isuk isih ana pakaryan. Diagung pangaksamane ya. Ayo, nutuke lakon ya.